Bismillahirrahmanirrahim. Kadzabat qaum Nuhin al-mursalin iz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaquna inni lakum rasulun amin. Fattaqullaha wa atii'un. Kadzabat gorohna sapa kaum Nuhin, sapa kaum Nabi Nuh al-mursalina ing rasul sing diutus. Bitakdzibihim sebab oleh gorohna kaum Nuhin lagu maring Nuh istiraqi. Krana padane para anbiya, mereka sama sepakat fil maji ing dalam teko bitauhid lan gawa ajaran tauhid. Auli annahu ta krana satemene Nabi Nuh lilupsihi krana suwene menenge Nabi Nuh fihim ing dalam kaum. Ka annahu kaya dunen Nuh sing rasul sita iku rusulun fungsine kados pira-pira rusul. Wa ta'nitu qaumin tenakne salafat kaum bi tibari makna lan ngitung maknane kaum. Wa tazkiruhu te mudzakarna kaum bi tibari lafzi kelawan ngitung lafate kaum iku mudzakar. Iskola nalikane ngendikan lagu maring kaum sapa aku dulure kaum nasaban apane nasab. Rupane Nuhun sapa Nabi Nuh. Nabi Nuh niku senasab dengan kaume ala tatakun mbok yo takwa sira kabeh Allah. Ini satu meneng senaku maring sira kabeh rasulun rasul aminun kang kena dipercaya ala tabligima. Ing atase nyampekno perkara usil tukang den utus ingsun diiklan. Fataku mongko wedya sira kabeh apa ing Allah wa ati ulan taat sira kabeh ni ing ingsun. Sima ing dalam perkara amuru kang perintah ingsun kumi sira kabeh iklan mamin tauhidillah saking tauhid ning Allah wa taati lan taat ning Allah. Wa ma asalulan ora jalo ingsun kuming sira kabeh alaihi ngatasi ikilah dakwah alaihi alamat daudul. Ala tablighi tegese ngatasi nyampekno tauhid. Aku ora njaluk min ajren ing opah apa wae. In ajriya illa ala rabbil alamin. Ora ono te opah ingsun. Sawabi tegese ganjaran ingsun illa ala rabbil alamin kecuali ning Allah sing mengirani salam kabeh. Fataku mongko wedya sira kabeh Allah ing Allah wa ati kulan taat sira kabeh ingsun. Karena rohu bolan baleni sapa Nabi Nuh ing hadal kala takidan krana digawe tauhid, ngukuhno, digawe penguat. Kalu padha ngucap sapa kaum Nabi Nuh, anu minulaka wattaba akal ardan. Anu minuna ta percaya kita nusat iku tegese bener kita laka maring sira iki kaulika tegese maring pengucap sira. Tawat taba ka hale anu ka sira sapa alardaluna pira-pira wong sing ina-ina kabeh orang-orang bawahan. Wa pikira aten wa atba'ukal ardalu. Utai pira-pira pengikut sira jamu tabiin. Mubtada unde dawu asbaura dadi mubtada. Utai pengikut sira al-ardalun pira-pira sing ini. Aisa falatu tegese pira-pira wong bawahan. Al-hakati kaya dene tukang jahit atau tukang tenun wal asakifati lan tukang sapu, tukang sepatu wae yang sing inon. Kala dawuh sapa Nabi Nuh, wa mau te apa iku ilmu ingsun, ayu ilmin tegese dene pengetahuan ning ingsun bima lan perkara kanu kang ana sapa ngake yak maluna iku nglakoni sapa ngake. In hisabuhum illa rabbi, illa ala rabbi. Ora ana te hisabe wong akeh mah hisabuhum illa ala rabbi kecuali ngatasé pangeran ingsun. Fa ijazi mongko males sapa Allah ing kabeh. Lau tasyuruna lamun ngerti sira kabeh, tak lamun ngerti sira kabeh dalika ing kono-kono amal. Ma'ik tumuhu mongko ora ngino sira kabeh ing kaum. Kayak wong gede, wong cilik, kisape urusan amal, ora urusan status sosial, ora urusan dewe Nabi Nuh. Wa ma ana bitori fil mukminin. Wa ma ana lan ora ana ta ingsun bitori fil mukminin kelawan wong sing nolak wong mukmin. In ana ila nazir muslim. Ma ana te ora ana ta ingsun ila nazir kecuali memberi peringatan mubinun kang jelas. Ai bayinul indari fikse banget jelase oleh ngekeki peringatan. Kalau padha ngucap sapa kaum Nuhin, la ilam tanpa ilamun ora kak leren sira ya nuhu itu. Ora leren ora berhenti amal sing perkara takulu kang ngucap sira lan maring kita. La takunan laktine bakal ana sira menal marjimin ku wong sing bakal tak antemi dil bicara iklan waku abisat ni tak lan tak pisoi. Kala dawuh sapa Nuhun Rabbi sumirane sunina kaum sak temene kaum ingsun kajabu menciptakan sapa kaum ingsun fakta. Mongko kula aturi buka panjenengan beni antarané ingsun wa benahum antarané kaum fathan kelawan buka tenan sebagai keputusan sing jelas hukum tegese damela keputusan panjenengan wa nasilan lamatno panjenengan ingsun wa manan wong mak ya kang sartane ingsun minal mukminina saking pira-pira mukmin kala dawuh sapa wa taala fa anjina
Mongko nyelametno ingsun ku ing Nabi Nuh wa man lan wong ma'ruf kang setane tak selametno fil fulki ing dalam perahu utawa kapal al-masuni kang penuh. Air mamlu'i tegese kang den penuhi minan nasi sing musa wal hayawani lan pira-pira kewan. Barang ngono cuma akhirat namung kono minang dalam ingsun gak sawise nyelametno sing apik, badhe injahin sawise nyelametno sing apik. Allah nang dalamno al-baqina ing sing ora apik sekirine ing kaum sanggane. Inna fi dzalika satam ing dalam kafil ayat nek ana ayat wa maka lan ora ana sapa sari maka kaum mukminina mukmin kabeh. Wa inna rabbaka lan sak temen pangerane sira Muhammad la wa isine uta rabbuka al aziz rahim iku pangeran kang menangan al aziz ar-rahim kang kawula. Kalau cerita sedikit tentang Nabi Nuh. Nabi Nuh niku nak ngendikane para ulama awal rasulin ba'atha wa fil ardi. Jadi rasul pertama sinten Nabi Nuh. Adam boten diitung kok dianggap namung nabi sing ngurusi putra putrine piyambak. Idris ya boten diitung dianggap nabi sing dia nabi ngoten mawon. Terus Nabi Nuh napa istileh awal rasulin ba'atha wa fil ardi. Karena urutane kan Adam, Idris, terus Nuh. Jadi Nuh ini generasi ketiga dari urutan nabi. Tapi dari urutan nasab yang pun banyak. Nabi sing khas rasul nggih mulai Nabi Nuh. Terus umat Nabi Adam kados jenengan kula sakniki niki pun boten Bani Adam min dzurriyyatin Nuh. Ya dados generasi Adam, Idris niku entek. Kantun tiyang 80 sing selamat sing derek praune kapale Nabi sinten. No, mulane tiyang sing sakniki urip zaman Rasulullah niku tiyang sing sakniki urip niku diistilahno teng surat Isra dzurriyyatan man hamalna ma'anu innahu kana abdan syakura. Jadi tiang-tiang sing sakniki sedanten napa dzurriyyatan man hamalna ma'anu innahu kana abdan syakura. Terus kula jinan sedanten niku turunane tiang 80 sing ndelek teng kapale Nabi sinten. Ini kita harus bangga dia mau disterilkan karena kita sudah steril nasabnya diperbarui. Jadi sing liwat kobil, nggih sing bulet-bulet niku diperbarui lagi kita pakai nasab napa? Nasab baru. Ya niku 80 orang sing semuanya napa? Mukmin. Terus setelah itu ya kita cemari lagi terus saniki macam-macam. Nah, terkontaminasi lagi. Parah meneh kan iki. Nah, terus ciri khas tiang dakwah niku benten-benten. Nabi ulul azmi kesepakatan ulama niku gangsal. Ya Nabi Nuh, terus Ibrahim, Musa, Isa, Nabi Muhammad. Tapi satu-satunya Nabi ulul azmi sing Nabi Muhammad enggak boleh ngikuti tradisinya itu kepada Nabi Nuh. Karena Nabi Nuh nak pun duka niku maksudna sak anak putu. Nek maksudna sak anak putu. Jadi Rabbi la tazar alal ardi minal kafirin napa ayyara innaka intazarhu yudillu ibadaka wa la yaidu illa fajirum kafar. Gusti tiang kafir itu musnahkan sak anak turune. Engko misale wong kafir iku kok dia anak turun, yo anak turune yo elek bisa. Wong anake wong gendho ya mesti dadi napa? Gendho iku pikirane Nabi. Lha iku sing nyuwun sewu gak dicocoki utawi dibedakno teng syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syariat Nabi wong gendho iso dadi anak saleh. Meskipun kowe ora ya ora dhisik-dhisik saleh iso dadi anak gendho wae dadi niku yo jogi RT. Iso diwale nggih saged napa? Tapi yang jelas niku ini enggak bisa diikuti oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane dalam Thariqah Sadiliyah niku Abdul Hasan As-Sadili niku pendikan jelas umpama ilmune Nabi Nuh kaya ilmune Nabi Muhammad anna fi aslabihi may yu'minu billah. Kalau andekan Nabi Nuh itu tahu kayak yang diketahui Nabi Muhammad bahwa dalam punggung-punggung orang kafir itu ada zuriyah, ya ada sperma-sperma zuriyah calon mukmin, maka Nabi Nuh tidak boleh atau enggak berani masuk ke kaum mukmin. Kalau nak mateni wong kafir, berarti dia mateni potensial mukmin yang sekarang sedang dibawa orang. Itu repot.
Iku nunjukno nak Nabi Muhammad itu secara ilmu luwih hebat timbang ilmune Nabi Nuh alaihi salam. Mergo jaga potensi. Dan itu dibuktikan Allah. Ini ku malakul jibal matur teng Rasulullah siap menghabiskan orang Quraisy. Terus dari Nabi Muhammad kulon siapa ini teng kitab Bukhari, teng kitab Sahih asawahu ayyukhrija min aslabihim may ya'buduhu la yusyriku bihi syai'a. Ojo piye-piye iku mereka iso wae sok ben duwe anak sing iman be Allah la yusyriku bihi. Tenang. Abu Jahal dia anak jenenge Ikrimah wali merah karuan. Ikrimah bin Abu Jahal. Top-tope sahabat sing bela Islam jenenge Khalid. Khalid ku anake Walid. Walid ku gendho-gendhone wong sing musuhi Kanjeng Nabi. Sapa sing ora roh jenenge Walid bin Mughirah. Jenenge Walid. Abu Lahab duwe putri wayu melok hijrah jenenge Darrah. Anake Abu Lahab. Sampai pas dari hijrah ke Madinah digosok mek tiang-tiang Ansor yang muhajirah. Mayuni angki imanu kisayan. Kowe ora bakal imanan tampa wong bapakmu kafire dinas Quran. Bapakmu kafire. Akhirnya matur Rasulullah duka. Duka. Bagaimana mungkin Anda menyakiti keluarga saya di depan saya katanya. Barang karya Nabi duka, terus sahabat itu toleransi yang makmum darah ora maca tobat jaga itu sangat-sangat apa menyinggung. Mulane maca Quran ya hati-hati. Riyen wonten tiyang munafik damel masjid. Niku imame men maca abasa wa tawalla anja'ul. Ben wong eling nak Muhammad tu tau salah, kurang ajar wong kanthi wong gendho, mulane wong hati-hati. Kalau mau coba Quran kok diniati ngenang salah Nabi Muhammad. Ane wong iku ya. Ane ada kaya kuwe ra paham mau coba kono karep-karep. Sing penting cepet nang bar wis bar. Kemudian nak trawe. Ora toli Yasin wa akbar. Parah. Jadi macam-macam dunia macam-macam. Nah saat ini kita bener teori ini Nabi Muhammad kata gendora sholat anak melok TPG, anak poso bapak poso, anak itu salam bapak itu nopo, salam menunjukkan nak wong fasik orang mesti anaknya tetap nopo, nak wong soleh anaknya fasik jarang, anaknya mati Nabi Muhammad jarang, paling anaknya kiai alim paling medun ralim, tapi kan gak nganti fasik, jarang nganti fasik gendor teman-teman paling mau medun sidik-sidik gue balik meneng, tapi gak jarang, aku sing syukur. Iku sing bedane syariat Nabi Nuh mbek syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara kula nggih bener Nabi Muhammad. Saniki sampeyan hitung mawon. Niki dawuh Abdul Hasan As-Sadili. Nabi Ibrahim secara lahir kan di bapak Azar. Ya toh Nabi Ibrahim secara lahir kan di bapak sinten? Azar. Lah misale Nabi Nuh iku menangi Azar, terus Azar dipasutno. Sing kena itu Nabi Ibrahim mulai awal zaman dia anak Ismail kena bisa. Padahal sangko iki kok lahir kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuntas. Paham? Mulai dari perasaan saja jadi piye Nabi Nuh kok ora nganggo ilmu Nabi Muhammad. Cara Nabi Nuh cek sugeng. Lah ora roh Nabi Muhammad kok Nabi aku dhisik aku kok nakut. Lha iki mau cerita, dadi dunya ku ana ilmu. Ya ana ilmu, ana hiro itu sentimen. Nah ini sekarang jadi torekoh besar di dunia. Sing sitok torekoh Abdul Hasan As-Sadili, sing sitok torekoh Haddad, sing ada Ratib Haddad itu namanya Abdul Al-Haddad. Sayyid Abdul Al-Haddad itu sayyid paling khusyuk, mulai cilik utuh. Nunggu syukur ya karuan. Lahir utuh, bapaknya sujud syukur. Alhamdulillah anakku utuh. Minimal is aman sangka maksiat mripat piye. Bapak kok soleh. Aku anak puto itu sujud syukur semua alhamdulillah anakku puto minimal wis maksiat aman saka maksiat puto. Jadi semua wali-wali wis beda. Niku Abdul Haddad ngendikan wong kok seneng maksiat utawa mentoleransi maksiat faqat ahabba ayyus sawahu fi ardi. Berarti dia seneng nek Allah dilawan di maksiat ning bumi. Ketat, Abdul Haddad itu ketat sekali. Sing aran Nasoid Dinia, sing aran Risalatul Mu'awana, sing Ratib Haddad, sing masyhur kan apa? Ratib Haddad.
Saya hampir baca banyak sekali karangan beliau, saya baca khatam. Tapi sebanyak-banyak saya baca karangan beliau masih banyak baca karangan Abdul Hasan Asyadzili karena rata-rata Kiai Jawa itu dalam ini ikut Thariqah Syadziliyah. Jadi Thariqah Syadziliyah tapi rotibnya adalah rotib nopo. Nah Abdul Hasan Asyadzili ngendikane ngeten. Dan ini semua Kiai Jawa pakai makalah ini. Man ahabba alla yu'sawwahu fi ardi faqad ahabba alla tadhhara maghfiratu wa alla tadhhara syafa'atu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wong kok kepengin donya steril sangka maksiat berarti seneng Allah ora ketok maghfirah. Yo seneng Nabi ora ketok duwe syafaat. Allah ketok maghfirah yo mergo ana maksiat. Mangke jo nganggo iku kabeh. Iku umate fasek-fasek. Ini banyak kepentingan. Selain ini dhewe ya untuk fasek barang kadang-kadang ya. Mengenai Thariqah Syadziliyah dijaya di Indonesia. Gara-gara saya tidak tahu apa itu karena ikhlas apa karena perhitungan tadi. Mergo masyhur. Wong kok seneng dunia steril sangka maksiat berarti seneng ora ketok maghfirah ya Allah Subhanahu. Hasan Sadzali duwe murid jenenge Abdul Abbas Al-Marsi, ana sing maca Al-Mursi. Saniki wong maca Mursi kabeh kono. Nursin napa Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi ini sing di murid Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab menawa Hikam. Kitab Hikam melok Syadziliyah wong Mbah Guru Abdul Hasan apa? Asyadzili. Lan iku ding Hikam wonten cerita seorang wali sang multazam donga ya Allah, selamatkan satu-satunya permintaan saya adalah selamatkan saya dari dosa. Rampun bener cara donga ora tapi jawab Allah niku fa aina azru ghufran. Nek kira dosa blas sifat ghufurku tak ada kok iki. Wong ora tau apa. Dosa. Dene kuwi ape nganggurno sifat ghufurku. Akhire ra ditundungi. Nah, mulane kula ora ndonga perkara. Nah, kula niku kiai paling tenang. Krungu kabar sampean fasik kula tenang mawon. Banyak kepentingan. Macam-macam. Nah, iku yo ono bener. Piye-piye ana bukti Umar kaya ngono fasike nggih mati husnul khotimah. Khalid kaya Nabi Muhammad perang kalah ning perang Uhud itu gara-gara Khalid bin Walid. Kaya ngono akhire ya husnul. Lah wong saiki ku gembeng kabeh. Gobloke ngene wong saiki. Nak maca sejarah itu siap Khalid bin Walid kafir ngelawan Nabi mati husnul khotimah. Umar selawase musuhi Nabi mati husnul khotimah dadi tokoh Islam. Tapi nak kowe ning hidup nyata di tangga fasik kowe ra siap bayangno ana kemungkinan husnul. Lah yo ilmu kok ora dadi perilaku. Ini tidak fair. Harusnya Anda kalau sedang punya bapak fasik atau tangga fasik juga Anda membayangkan ada kemungkinan husnul khotimah sebagaimana yang kita baca dalam sejarah. Tapi kita itu orang wis gedeng mbek wong sawangane mesti tul khotimah. Lagi repot. Nah, mestine ora usah ngoten, ya biasa mawon. Nanti kalau mau cerita-cerita kalian tamu, wonten tiyang mati ini oplosan. Ya mati oplosan, nunggu oplosan terus mati. Ya mati tenan ra urip niku. Kalau dia bingung. Kalau kenyolati wong Islam, saya sakit ibu, sakit dulu. Kalau cerita, ini mati cari ini tiang-tiang bergoblosan. Tapi yang mesti ini tidak putih Israel nonton mawon, Israel mereka ya beli. Yang jelas nih kalau jenengan ya Rasul Khotimah ora. Mungkin suatu saat kita tidak tahu. Apa mati ini kalau jenengan Rasul Khotimah pas selingkuh, apa pas mabuk ya ora. Foto-foto ora. Ya ana kemungkinan kita Rasul Khotimah pun lagi mikir awak piyambak merasa mikir mayit itu penting betul perlu sampean pikir ya ora anak jenengan. Pangeran yo duwe carane ngukumi, lha apa sampean bantu mikir pangeran. Yang sampean ndak dimintai pertimbangan kok usul lah. Sing tetep mikir apa ya. Orang tuh nunggu komentarku piye boleh. Mulai dia mikir awake dhewe. Iya, dhewe ra mikir sesuatu. Wes kalau sing wanita kok piye hukume biasa aman. Cara mayite jemben ku swarga utang jasa bae kula. Kok tak netral kok. Tapi kula ya ora ning swarga ta ora wae percaya kuwi ora. Tapi yang jelas Rasulullah itu luar biasa. Nabi Muhammad itu luar biasa. Kanjeng Nabi niku
diaturi putrane Abdullah bin Ubay bin Salul. Iku ora munafik di nafsil Quran. Eling-eling munafik Abdullah iku munafik di nafsil. Iki kiye-kiye sing kereng-kereng ben tau ngaji iki. Nah ora tak tobatno. Abdullah bin Ubay iku munafik di nafsil Quran. Wes dinyatakan Quran bahwa cah elek iki munafik. Mergo darani nabi kaya asu kuru, ula kucing kuru. Jadi Abdullah bin Ubay ati yang Medina asli. Ketokohannya tergusur karena ada figur yang bernama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini aslinya memprovokasi tiang-tiang Arab. Iya, perantau kok hormati. Kita ini penduduk asli. Mulanya masyhur kata-kata yang Arab. Samin kalbak yakulka. Asumu lemok nongkor amangan kue. Maksudnya nyindir Nabi Muhammad. Akhirnya tuh ngeran. Kau Nabi ini disinggung. Dipadakno ngelemokno kucing kok mangan kuwe. Ngelemokno asu kok mangan kuwe. Akhirnya Allah ngutus Jibril kon critakno iku Nabi Muhammad yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijanna al-'azzu minhal. Mereka itu berkata, di semua penduduk penjuru Madinah memprovokasi orang-orang Arab di Madinah. Ayo, engkau Muhammad kita usir. Maksudnya layu krijanal aju. Kita orang terhormat sebagai penduduk asli harus mengusir semua pendatang sing statusnya al-azal, orang-orang hina. Paham? Itu yang diceritakan Quran sudah diperhalus. Sebetulnya bahasa Abdul bin Ubay lebih elek lagi. Sammin kalbat yakulka. Sammin kalbat yakulka. Asu melemok nongkok rak pangan. Allah nyeritakno itu sudah diperhalus. Jika mengana Abdul bin Ubay, yaquluna lahir roja'na ilal madinati la yukhrijannal a'azzu minhal. Lha kok elek-elek wong iku Abdullah ku dia anak santri saleh mondok ning Kanjeng Nabi. Matur ya Rasulullah, kula suwun bapak kula nakal, salahe mboten karu-karuan. Kula suwun jenengan nyolati bapak kula. Rawuh Rasulullah. Orang ngono tok, nyuwun sewu ya Rasulullah, jobahe jenengan niku. Kula suwun kersane didamel kafane bapak kula. Mesti go ngancam malaikat kan mesti pakai jubah siapa. Jadi malaikat iso diteror kan mesti kan. Maksudnya kan iso teror nih malaikat negara. Coba kamu nyiksa ini orang ini pakai jubahnya siapa. Dituruti Nabi, jubah Nabi dicopot, dikeno. Wong Islam ora tau dibungkus mbek jubah Kanjeng Nabi. Abdul bin Ubay dibungkus mbek jubahnya. Ternyata kan blonyo itu. Kan itu nih Nabi jubah. Jadi itu nih Nabi iku baru kan. Saking apik kan ya. Wong diwelek-elek koyo ngono. Jorok tenan aja iku elek. Dituruti. Allah nggih tetep biasa maksudnya enggak direaksi itu masih biasa. Pas Nabi badhe nyolati dicegat di Umar. Alam yakul dua kata wajilun. Apakah bukankah dia yang mengkritik engkau ya Rasulullah, dia komentari engkau begini cangkem elek ini yang keluar dari perang Uhud terus. Oh itu elek. Terus dari Kanjeng Nabi, "Anni ya Umar." Dikoy nyingkir kok aku Umar. Nabi itu nabi agar dilarang ya melangkat. Maksudnya aku itu nabi ra koyo kowe ra kan perhitungan nabi itu kan beda. Nabi lugu Bang, Nabi itu cerdasnya mergo nubuah, artinya lugu. Bertinggalkan perhitungan. Pas Nabi posisi bagi sholat, Nabi Jibril turun, wala tusolli ala hadim, minhum mata beda wala takum nabuh ala kufri. Jangan sampai kamu nyolati orang munafik. Kundur. Nabi kundur dari ahli tarikh. Aslama min hadhil waqi'ah. Ku alfu baitin min ahli dan Abdul bin Ubay min ahli Abdul bin Ubay. Gara-gara sikap Nabi yang sangat-sangat toleransi. Itu ada 1000 keluarga Abdul bin Ubay menjadi mukmin baik. Padahal mereka orang-orang yang sudah berhasil diprovokasi Abdul bin Ubay. Nanti kita mengambil lagi Madinah dari tangan pendatang. Maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi gara-gara sifatnya Nabi yang simpatik. Wong kok apike ngono, dinyak elek-elek kok tetep teko. Coba dijal dikek wong kok apike ngono. Iku ra kuat nara Nabi. Do iman kabeh munafik ilang. Karo kae sabar mek ngempet. Lha kiai saiki paling ra kuat iku ngempet. Paham ya, dadi kiai saiki yang demi khas paling gak kuat. Cuma orang nganti ngebom ngono tok bedane paham ya. Tapi kan grutune iku ra nguati wong ya.
Mempet ora kuat. Padahal syaratnya dadi tokoh kuat napa? Nah, nek ora kuat ngempet aja umat Nabi Muhammad, melok umat Nabi Nuh. Lah umpama kabeh kiai ra kuat ngempet mungkin kowe ra dadi santri, bapak mbise mbah rong salat tuntas kowe. Wong mbah mbise rong salat kaya dadi kiai kereng. Lah umpama ora salat dituntasno pangeran tak kuwene ra tuntas. Yo ta. Lho kan tak sampun afek jawab. Wong buyutem yo rong salat ta ana ora salat tegas. Lah misale buyutem dhisik ditegasi sambar bledek kowe ra gak duwe aneh-aneh biasa wae. Mane kiai alim sing burung fase wis biyen iso wae sing fase iki kok ben husnul khotimah. Tapi kira usah bayangno kok nang sing saleh iso husnul khotimah, kowe bayangno suudon berarti ora usah ngono, dibalik wae. Sing elek mbok bayangno husnul khotimah, sing apik mbok bayangno husnul khotimah. Padha-padha mbok bayangno husnul khotimah. Wong modal don ae ora terbukti Allah, ora ana pertanggungjawaban. Iku jare Habib Hasan Asy'ari ilmu Nabi niku kurang, maksudnya enggak sesempurna ilmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nyatane nggih tenan, sakniki terbukti kan umpama Azar dadi umat Nabi Nuh tuntas bener. Lah nek Azar tuntas Nabi Ibrahim tuntas. Tuntas Ismail tuntas, Bani Kinanah tuntas, padahal kaum Quraisy turunane Bani Kinanah wa adna fil arabin intazawil ulumin nasabiyah ila zabi Ismail nisbatuhu. Yang jelas mengaji Nabi ngendikan inna waha ikhtara min waladi Ismail Bani Kinanah wakhtara min Bani Kinanah Quraisyan wakhtara min Quraisyin Bani Hashim wakhtara min Bani Hashim fa'ana khiyarun min khiyar katanya. Allah memilih Bani Ismail terbaik Bani Kinanah terbaik Quraisy terbaik Bani Hashim. Saya dipilih dari Bani Hashim. Lah umpama Nabi sinten Azar ya. Azar melok umat Nabi Nuh tuntas lho. Tuntas mergo kafir. Padahal dengan tuntasnya Azar sak duriyae. Iki ketok bener Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama oleh maksudna Nabi iku kesembadan. Oleh maksudna. Wong Mekah Quraisy entek. Nak wong Quraisy entek ora ana Bani Umayyah sing iso memimpin Syria, sing iso naklukno Andalusia ke Spanyol. Terus sing iso naklukno Bani Abdi Samsin iki kelompoke Bani sinten? Umayyah. Lah umpama babahe tuntas ra Islam minoritas. Mergo mau lahir saka turunan minoritas. Tapi baru kaya Nabi Sabar akhirnya era anak wis wae eling-eling Abu Lahab dia anak Darro. Khattab dia anak Umar, nggih, Walid dia anak Khalid. Abu Jahal dia anak Ikrimah. Iki era anak wis dadi wong alim. Era putus tambah ra ketara. Wis ketok wong saleh tenan. Nah lagi saya sembayang, butuhnya juga misalnya jadi wong alim terus misalnya jenenge sapa bin Ikrimah bin Fulan, mereka bin Abu Jahal, kan? Bang sapa? Karo. Mulane Quran angennya wong khusyuk ngene, dadi wong khusyuk ya kadang dinyek Quran. Mulane wong khusyuk kudu siap, ben ra kuwarit teman tak elingno, ben dadi wong alim manut Quran. Idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumus salam alasta. Mesti kok tahu na auradul hayatid fa in tawai maghanimu katsira. Quran nanya wong saleh ngeten. Kadzalika kuntum min qabl. Faman nafahu alaikum fatabayyan. Jadi misalnya ngeten nggih contoh paling gampang kan. Wae kejadiannya nyata ngeten. Ada kelompok cara saniki niku sak peleton mriku wonten Usama bin Zaid. Ada beberapa sahabat Ansor. Tukaran mbek wong kafir. Terus di antara sahabat itu ada yang kepotong tangannya. Tak judono silsilah ayat ini, kepotong tangannya. Terus orang kafir itu didesak terus akhirnya terdesak. Lala ketika terdesak itu angkat tangan terus maca asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ambek Usama Gila itu Usama, tapi rata-rata riwayat mengatakan Usama. Pokoknya sahabat. Cara kolong balik ini pokoknya sahabat. Kalau kan punya tradisi ulama nyebut nama. Cara kolong balik tak sebut pokoknya sahabat. Ditusuk mati. Nabi duga entek ngame oleh duga. Bagaimana mungkin Anda membunuh orang yang sudah melafazkan la ilaha illallah? Pakai fabika bila ilaha illallah. Kowe sok ben tanggung jawab ning kalimat la ilaha illallah piye? Tapi nama qolaha taqiyatan. Mereka itu mengatakan itu karena takiyah, takut pedang terus dia melafazkan itu. Nabi
Nabi itu tiang apa tiang nabi, nabi itu beda. Pokoknya itu ngapalno la ilaha illallah ora oleh kok pateni. Sampeyan kita tanggung jawab ning akhirat. Wong iki sing ngomong mun nate baca tangan kula niku tangan kula putung. Bareng dekne terdesak muni la ilaha illallah mboten nabi pokoke mateni kula tetep bener. Ora iso. Ya bae iman kok golek takiyah, golek aman. Afala sakok tak angkol biyo iki dadane delok apa ngono tenan apa ora. Nabi cek duka. Walhasil terus pangeran oleh Gosok itu luwih mandi. Ini Gosok kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum. Lho kok ora eling. Umpama zaman kowe kafir dintekno ambek wong Islam. Ra yo entek. Kowe yo tau kafir. Bareng Islam jadi mayoritas kowe masuk Islam. Lho kok ora tak curigai kowe masuk Islam mergo aku wis menang. Saiki Islam mergo aku mayoritas. Pateni pisan. Dono wae sahabat sadar. Mayoritas sahabat masuk Islam kan bahasa Fatih Mekarnya setelah Islam mayoritas mereka idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas tadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kok aku ora curiga mek kowe masuk Islam padha Islam mayoritas. Muga aku curiga ngono kowe ya tuntas. Dono mati. Lah wong saleh kudu sadar ngono. Dene zaman mondok iku ya turu-turu, ora tau sinau. Bareng dadi kiai nertibno pondok kaya dene ora tau nakal. Lha iku ora kadzalika kuntum min qablu, faman nafwa alaikum. Zaman dadi pegawai negeri mulai itu, zaman suka mulai itu. Bareng tuwek tobat amen kawinan takwa men astagfirullah. Ketemu wong ora ning masjid, wong ora tau ning masjid. Lha kok dhisik piye? Wong tuwa-tuwa ning masjid gegerem. Soleh-soleh anyaran sebutan kok gegerem. Lha iku pengenan ambek wong soleh kadzalika kuntum min qablu. Kowe mung dhisik piye eling kok kowe dhisik. Terus paman napa terus diparingi hidayah pengeran lan kata bayar duwe saiki ora usah nemen-nemen wis biasa. Mane ana kiai rada kurang ajar, kiai jujur be kiai apik. Padha tuwae. Suwitok tegas nek ana santrine pacaran sitok ora tegas. Padha tau pacarane kiai loro, padha pacarane, padha tau kuliah. Sing kiai rondo rapati tegas. Cara kuwi tegas zaman nom. Tak lemah apik. Tegas kok itu. Jan kes mati, mesti wae ora arah pacaran. Saiki santri puber pacaran doamu. Tapi kan mari rusak. Lah roh jare sapa? Ya jare aku mesti tau fatwa. Umpama zaman iku kowe ditegasi kiaimu terus ke diboyo, ora gak dadi wong. Dadi ngono berkeras. Pengiran nang ngene wong saleh kadzalika kuntum min qablu faman. Dadi wong saleh iku ya kudu ngaji, Pak. Nek ora ngaji marai sok saleh, Pak. Mulane wong saleh iku ngaji. Kula niku wis kiai pengalaman. Mulane kula ora tau tegas. Mun wis ngene-ngene ae terus. Jadi wong kudu sadar. Mbah buyutemu cek rong salat, mbah yo ora salat. Bapak merondok mampu salat. Anake wis kiai pahpoh. Apa nyuwe ping ora salat. Iki wis ping buyutem sih. Malah buyutem ora salat nganti mati. Wong saiki ora salat terus mesti nganti mati, sowe Gusnul. Nek wong kudu eling kadzalika kuntum nah cara bahasa Arab kuntum kuwe mbok yo eling zaman di zaman. Ane wong iku kudu ngerti wong-wong Islam sing saiki wis sebagian turunane wong kafir sing didongakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ane sing biasa. Anggap ae ana wong kafir tantangan go dakwah. Ngono ae. Nah mereka harbi yo kita lawan, nek ora harbi dianggap sistem sosial sing dadekno kita iso napa? Gak. Nah kalau nanti tanggleti tentara sing tugas nang Papua. Ya sampai termasuk Muhyiddin senang sekali sama saya, sowan saya. Gus, Anda termasuk ulama yang setuju NKRI harga mati apa enggak? Kenapa tentara aktif? Kulon kiai betapa yang ora roh. Cuma nak Papua termasuk Indonesia aku seneng. Bedanya apa, Gus? Yo besok aku kiai. Bedanya begini, kalau Papua termasuk Indonesia, artinya ada peluang dakwah. Ada PNS Muslim, ada pedagang Muslim, ada komunitas Muslim yang kerja di sana tanpa visa, tanpa paspor. Dan ini menjadi awal dari dakwah dan sebagian mereka berhasil mengislamkan orang Papua. Jadi saya tahunya pokoknya NKRI itu ya. Dengan NKRI ya maka ada peluang dakwah. Ya segitu saja tahunya saya.
Jadi ini cocok ke siap, masih siap ngamalkan kayak itu. Wah, kalau tak terang loh, pikirannya kiai semono kok malah boleh siap. Ngomong hubungannya, menurut serokut boleh. Nah, sebetulnya orang kiai-kiai yang nyabari wong fasik itu ya mau pikirannya, gue lahan nopo. Ini semua nopo. Saya melani kulo niru, baru kayak Kanjeng Nabi toleransi keluarga besar Abdul bin Ubay terbaik. Ya sami melani kulo suwon sampean ana tangga terkenal fasik mati naga nuzur ya teko. Baru kayak sampean teko mungkin ibunya orang soleh, saudaranya orang soleh. Yang mereka tersanjung terhormat kalau Anda datang. Ya soal dekne fasik kok sak salat iki sebetane mek pangeran. Lha opo pangeran ku warai? Apa buktimu? Harus gini Gusti Anda. Kalau enggak gimana ini? Enggak cerdas. Wah, kok pangeran wis terus sarane. Malah warai. Ya beneran di sunan agena zaman wa mayamut walam yatub min dzambihi ya fa amruhu mufawadun dirabbi. Ana wong mati kok orang tobat ya urusane pangeran. Sing aran sapa iku yo ora ros wae ngomong ngono wae. Wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawadun. Oke, ana wong mati kok orang tobat ya empuk urusane pangeran. Apa meneh donga ning mayat itu kan donga enak. Gusti nak apik ya. Tambahin elek sepuro, soal ini pun urusan jenengan pun. Nah Imam Syafi'i luwe elek menan antum. Tapi elek apik. Imam Syafi'i nate disomati mbek keluargane mayit gara-gara donga ana mayit sale rutin mati kan. Imam Syafi'i diaturi, imam besar diaturi. Delok mayit rutin ngene tok ngendikan Imam Syafi'i. Ya Allah, jenengan tetap pangeran tanpa nyiksa niki. Nak enggak menjadi kebutuhan engkau, rasa siksa barno ora ampun. Mulai pokoknya jenengan itu orang di kebutuhan nyiksa tiyang niki. Nak mboten dadi kebutuhane jenengan nyebarno mawon rasa napa disiksa semula. Mulai keluargane mangkel. Tintani tenan-tenan muni ngono tok. Dan iku keluargane ngipi ketemu mayit itu, ketemu Ruhin. Coba Imam Syafi'i itu kasih hadiah, barokahnya doanya dia saat terbebas dari azab. Nak tiru rapo nak men pisau iki. Tapi kula wani, kula bola-balik meraktek konten kon. Nah, kula wani. Wong nek rada terkenal ngalim rada enak, rada ditoleransi to aneh-aneh ora keloro. Ora sering. Pemenang nak mayit wis wopoh banget ten cek wani guyon kula mbek anak putune. Menes krungu kabar nak anak putune diboten ngrumat nenten semalah wani. Kedongan iya, tapi aku ora tenanan dong aku malah ra mandi. Lha kene wis tangan. Aku nak tenanan malah ramandi. Tapi ini, nak dunga aku tenanan berarti nganggep apa kayak polisi, nak gak prosedur gak ditompo. Pangeran Rahman Rahim ora pas nak ditompo wae. Ya wis ra tenanan lah penting dunga. Dunga aku kayak Imam Syafi'i, ya Allah. Nyiksa mayit niki mboten kebutuhane jenengan. Jenengan tetep pangeran tamu nyiksa. Pun barno mawon. Ora kok muni sepuro pun barno mawon. Lha iku terus akhirnya banyak yang mengaplikasikan doanya Imam Syafi'i tapi dimodifikasi. Masyhur wa anta ghaniyun an azabi. Setiap doa ana tambahi wa anta ghaniyun an azabi. Engkau tidak butuh menyiksa ini. Hanya menyiksa ini tidak menjadi kebutuhan engkau. Tapi cek parang Mbah Khalil Bangkalan, Imam Syafi'i cek parang Mbah Khalil. Mbah Khalil Bangkalan parang, masyhur, mutawatir. Ada mayat orang kaya di Surabaya, beliau ditunggu orang banyak karena zaman itu orang paling terkenal alim itu Mbah Khalil Bangkalan, gurune Basim Asy'ari. Siapa yang enggak kenal Mbah Khalil Bangkalan? Syekhona Khalil. Bareng toko dinteni wong akeh kon nalkin mayat mung ngene tok. Ya Ji, aku sibuk pe mulang. Pokoke nek ditakoki malaikat muni ngenteni aku ya ora. Yo enak tak malaikat muni ngenteni ketua rombongan yo sak mulah. Ngono ta. Ora ono wani loro yo terus wong alim. Piye maksudnya? Sing tukang niru niku Mbak Bisri apa kan wis ngger pidato teng dia. Ya mau kan takoki malaikat muni rombongane Bisri. Engko ben ngenteni aku malaikat. Jenenge takok ketua rombongan lho apa takok anak buah. Lalu kabar-kabare Mbah Khalil akhirnya jawab ketika ditanya para kiai. Lah nek jenengan takoki aku yang ngenteni ketua rombongan jam Nabi Muhammad. Malaikat mungkar nakir ya ora wani ngadepi Nabi Muhammad. Ya gak level le mosok.
Mau ngaji Nabi kekasih pangeran kok wis takoki. Ya repot. Wong jadab-jadab wis repot. Tapi sing jelas apapun itu kita kudu ngerti ya, bahwa eling-eling ayat kadzalika kuntum min qabl. Wong kudu eling asal usule di sisi. Ana wong nek fanatik nasab. Monggo paling nasab ku kiai teng Jawa paling banter nasab mau 3-4. Bar iku ya mbake awam meneh. Sing boten Habib, sing Habib karo Rasulullah, sing boten Habib ayo. Hitung ayo, misale sing bangga Wali Songo tok Kali Jogo, bariku ayo sapa? Bol sapa bandar sapa bar Kali Jogo to bapak ayo. Adipati. Milo tekto ya. Tuntas tetep kok. Ayo contohno sapa? Aku iki kiai, bapakku kiai, bae buyute. Iku eling-eling napa kadzalika kuntum minkum. Nah kiai liyane malah nak nah daerah Pantura aja mendingan nak kata sing pun 7 turunan 8 turunan. Saya kata lah sing jarang tapi. Boleh, soalnya eling-eling ya, pokoknya mau sindiran kadzalika kuntum minkum. Itu yang Nabi Muhammad buatan segaris dengan Nabi Nuh. Nabi Muhammad jelas-jelas kena kitab anit tabi millata Ibrahim napa hanifah kon anut napa tradisine utawi milai Nabi Ibrahim. Nah, milai Nabi Ibrahim faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sing anut kula nggih kelompok kula, nek sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Iki kula suwun pokoke mbek wong fasik wis cocok-cocok wis disabari. Soal menegakkan hukum, misalnya harusnya dihukum ya dihukum. Tapi kira usah menfonis bahwa dia pasti suhul khotimah. Karena kalau Anda begitu saatnya anak Isawai sebenarnya anak soleh. Dia putune soleh. Ngendikane Nabi Isawai bapak kafir, anak turune mboten napa. Dan ini jelas terbukti. Mungkin sampean saya terbukti namanya sampai nanti datang Rusia, tengah Amerika, mualaf, patah sekali. Sing bapak-bapak kafir terus. Lah sing anak-anak pendeta sing saniki nguntungno Islam niku kuwatah sanget. Ini bapak pendeta, anak yang pun jadi pemikir Islam besar, anak putune pun akhirnya jadi bangga, jadi kebanggaan orang Islam mantan pendeta, sampai kiai-kiai do iri. Dia mulai cilik Islam rakon pidato, kono Islam lagi 2 minggu kon pidato. Teng daerah kula nek ana mualaf pidato gak ditampa. Atau mriki sik laris, mriki mboten ditampa. Kok enak Gus, kene Islam mulai cilik rakon pidato, kono Islam lagi anyaran kono apa? Islam anyaran pidatone Islam kawak wah repot. Tradisinya ngoten daerah kula wae. Dieling-eling ya, dados syariat Nabi Nuh yang enggak diikuti Nabi Muhammad itu menyangkut napa Rabbila tadzar alal ardi minal kafirin napa. Terus wonten syariat ketiga, niku syariat Nabi Isa alaihi salam. Niku ubudiyah makhluk. Ubudiyah makhluk belas gak intervensi pangeran. Nabi Ibrahim iki ana intervensi meskipun intervensi bagus. Dia nak maksiat dia jinan sepurane sing gedhe. Nah, dalam kasus yang benar-benar pelik, yang enggak jelas juntrungannya, itu Nabi Muhammad niku ngikuti Nabi Isa. Ini ketika ada kasus di mana orang secara lahir itu baik, tapi ternyata mentalnya busuk. Niku ngendikane Nabi Muhammad, fa'aqulu kama qala al-abdus sholih. Ngeling-eling. Fa'aqulu kama qala al-abdus sholih. Maksudnya abdus sholih niku Nabi Isa. Jadi niku Nabi Isa akhirnya ngendikan intu azizhum fa innahu ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Jadi nek ampun mentok niku Nabi Muhammad anut Nabi Isa. Gusti nak jenengan siksa intu azizhum nggih niku kawulane jenengan. Tuhan jenengan wong milik jenengan. Tapi kalau jenengan ampuni, jenengan yang lebih punya pertimbangan, layak ndak mengampuni. Jadi intinya enggak intervensi sama sekali. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Terus ada tiga perilaku Nabi. Yang Nabi Nuh nak roh maksiat langsung Rabbila tadzar alal ardi minal kafirin apa? Daya roh. Kalau Nabi Ibrahim berempati, kalau bisa ya fa innaka ghafurur rahim. Kalau Nabi Isa sama sekali enggak intervensi. Ini mengendikan apa? Intu azibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum innaka antal azizul hakim. Anak kula anggere bingung ya anak Nabi Isa. Akhirnya kan gak ngambil sikap istiad sama Allah. Diundang ngoplosan mati ya teko, penyanyi dangdut mati ya teko, diundang kiai mati ya teko. Kadang ana sing cangkem elek komentari kula.
Gus anak kabeh teko bedane apa wong saleh be wong dolim. Lah kok wis ora bedane, nggih pun Gus ya wis dhewe sing bedano iku. Perkara nek pangkel kabeh kok ditekani kabeh. Ya masuk akal oleh protes. Gus kabeh kok tekani Gus. Lah bedane wong saleh be wong dolim piye? Ya ora masuk akal pertanyaane. Tak kata, lha wis ora bedane. Pun Gus ya wis kowe wae sing bedano. Wis tak kok. Jawab sing tenanan ngono Gus. Lah nek kowe wis ora bedane dolim mbek saleh, meneh Allah ora tak mbok warai ya umne ngono. Ngaku teko regani tangga ora perkara. Ya kaya Nabi Muhammad nekani ning Abdul bin Ubay ngregani anake, samane ngregani tangga lho. Mergo anake tiyang napa? Mari kula suwun nek sampeyan ana mayit fasik. Itu ada kisah nyata itu lucu. Wonten tiyang niku wis kaubillah nggih muga ora menimpa kita. Ada orang itu bunuh diri. Padahal tiyang ini unsewu cara lahir ke ustaz guru. Entah karena kasus apa, tidak tahu. Ini kok hasil bunuh diri. Kiai-kiai itu karena dapat ilmu kalau bunuh diri itu tidak boleh disolat, juga ada yang nyolati. Hanya orang alim berapa, akhirnya sentekong 10 orang alim kabeh, sing duwe ilmune cukup untuk nyolati wong bunuh diri. Jadi malah keren, akhirnya kok kiai-kiai kok orang sing wani nopo? Nyolati. Yo repot. Mongko mazhab ahli sunnah niku separuh. Bener ini namun separuh dalam konteks. Nabi Muhammad ya mbak ngajari ki namung separuh. Ngajarinya hanya separuh. Iki kalau ceritani ya. Nabi ku nek ana wong terlalu salah, niku mboten purun nyolati. Tapi ngengken sahabate nyolati. Niki rumono tenan penjaman ngerti fikih. Nabi ku yo pancen hukum itu kadang harus separuh. Separuh gini ya, kalau semua orang mensolati orang fasik, nanti kesannya orang fasik itu padha mek wong saleh, padha-padha diperlakukan. Tapi nak wong fasik ora mbok solati. Karena wong fasik. Lalu kita ini akan kena hisab besar. Begini tak mari matematika ngene tak ngono, soalnya itu menerang sampean. Terus. Kowe sekali-kali seneng to mbek syariat Islam, senenge kasus kula. Misalnya Zaid mati gini, fasik, matine nganggo oplosan, mati fasik. Separuh orang soleh sebaiknya jangan nyolati, terutama tokoh, sebaiknya tidak nyolati. Jadi nyolati sanggup wong sing GR tokoh. Memang aturannya gitu. Sebaiknya tokoh itu tidak nyolati. Tokoh sentral tidak nyolati. Sing nyolati itu 1-2 orang Islam. Guling-gilingan siapapun mati alal Islam harus mendapat fasilitas di solati. Piawai nyolati mayat muslim itu wajib. Nah. Ada ulama sosial yang memberi alasan. Lebih ekstrim lagi alasannya. Jika Zaid yang mati oplosan itu tidak disolati oleh komunitas muslim karena orang Islam menghindari kafir. Pasti ada tradisi baru dalam kematian orang fasik. Misalnya pas mati dikirim ning kuburan wis dinyanyekno lagu oplosan. Karena kita tidak menciptakan tradisi dalam mengubur orang fasik, pasti mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Mbok digotong ambek whisky, mbok engko ngedusine ambek alkohol, mbok ambek napa? Bertus. Apa to oplosan iki? Ora ora dene wong saleh. Dene mau jawab, pun aja darani iso dene. Jadi kalau itu yang terjadi, orang soleh dihisab pangeran. Kalau baleni malih, ben sampean roh fikih. Enggak macam niki ngaji fikih. Jika Zaid tadi orang Islam enggak melok nyolati, pasti mereka akan menciptakan tradisi baru. Ah saiki serana kiai sing teko, wis saiki ala kita. Kanca-kancane fasik teko nyanyi-nyanyi. Didusi ambek whisky, ambek whisky larang ra kuat yo ngombe whisky ora kuat kok. Betul ya. Ya harus ngerti ubar. Kan kita malah repot. Akhirnya kiai itu taslim. Kulo nate digugat niku. Kulo niku tangga desa kulo niku kawin akad nikah. Niku awane jam 2 dangdutan. Jelas dangdutan ngoten niku ora serono ngoten. Jam itu nih kalau ditimbali, Gus mangke ngakatno anak kula. Tapi ngapunten Gus mangke jam 2 ge ono dangdutan. Tapi wani kode aku. Lah paling jenengan pun pireng semawon. Waduh. Iya, tapi aku ora delok ukur mutok e mriki. Sepau kula. Waline sapa? Niki. Seksine sapa niki? Ya kiai sing teko sapa niki kandhane kon teko aku sing ngundang. Kok kabeh ta? Aku sing ngundang. Iki tak kok. Gus nang nganti kita teko dianggap melegalkan maksiat mergo kok ana apa? Dangdutan. Kiai ujung-ujung acara dangdutan kok. Ya kula alasan saya sederhana.
Jika kita tidak datang, maka akan dikawinkan dengan tradisi yang tidak tradisi kita. Bagaimana nanti kalau dinikahkan dengan wali yang salah, dengan saksi yang salah, dengan cara yang salah? Setidaknya kalau kita sudah tidak bisa menghilangkan dangdutan, kita masih bisa mempertahankan cara nikah yang disahkan secara fikih. Jika anaknya ini nanti menjadi anak yang baik karena dinikahkan oleh kiai dengan tradisi yang benar, pakai wali yang benar. Kalau kita tidak mau semua, terus mereka, kiai belum mengganggu cara dewi. Akhirnya tak oh ya bagus gak apa-apa. Iki pikiran kiai, iku hebatnya Rasulullah. Tapi ojo kabeh, lagi-lagi sebaiknya ojo kabeh. Nak kabeh kok orang takok bedane wong fasik wong dolim piye nak mati kok padha-padha rame. Ya kan kok. Lah iku kanjeng Nabi pintere ngoten, dadi wonten tiyang nakal wonten mati. Wong bunuh diri mati napa tiyang piutang mati, Nabi mesti ngoten. Rawuh terus mul kodur. Ngendikan sahabat-sahabat, "Shallu ala sahibikum." Ya jeng yo kancam salati, aku ora usah kundur. Sahabat dhisik ora koyo LSM. Gimana Nabi itu? Kok gak jelas yo ora ono. Ora ono Nabi dikritisi ngono ora ono. Paham mulane ketika Imam Nawawi teng Syarah Muslim ketika ngomentari sallu ala sahibikum dengan Nabi sebaiknya kalau ada orang fasik mati, tokoh sentral di kampung situ ndak usah ikut nyolati sebagai bentuk sanksi. Tapi sebagian harus nyolati supaya ngiling-ngilingan janazatul muslim memang berhak di sholat. Nah, cara kula bukan sekedar disolati, biar kaifiyah pada jenazah ini langgeng. Nggih mboten. Artinya masih wong fasik selama ini kaifiyahnya kan anut kita lah, nggih mboten. Dikafani, dipendem, disolati, diazani. Sekali orang soleh itu anti kabeh, suatu saat orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Selama ini masih bagus, orang enggak sholat pun kan matinya disolati. Kowe ora usah wong medhit. Kok enak nyolati wong fasik iku pangeran urusane pangeran. Sementing kita menciptakan tradisi wong mati itu. Ya tradisinya seperti ini. Kalau kita tidak ngambil tradisi itu, mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Terus misalnya terus nyanyi-nyanyi piye gitu. Lah iku sirine kenapa banyak orang alim sing bersinggungan dengan wong fasik. Itu sebenarnya niat mempertahankan syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing hormat to wong alim. Wong alim kan kontroversi. Tapi kira roh hitung-hitungane. Iso ngaji be kula omong bolak-balik ben ora. Gak ngono yo repot. Jadi kita ini selalu menang. Kula bolak-balik nyontokno ngaji sore wae kula contohno. Nah iso kebenaran koyo wong nyembelih ayam pun. Nyembelih ayam jadi konsensus, nak marung kudu witik sing disembelih. Sampai Cina sing kafir wae, nak duwe warung kok nyembelih mudin mergo roh, nak ora sembelihan itu ditolak secara konsensus. Akhirnya wong ra salat lah iku ya pitike disembelih. Paham ya? Paham sih kalau maksud. Ya ya wong ra salat kok wong ra ngergani pangeran, tapi nak untuk masalah pitik disembelih. Kemudian nak di warung disembelih. Mergo nak tidak disembelih ditolak secara jadi wong ra salat lah mbok tawani. Pak, iki pitik sembelihan iki ora ke milih ndi? Ambil sing ndi? Kita ini masih mendingan menang satu skor kan? Ada tradisi Islam yang dibenarkan bahkan oleh orang fasik. Sekarang ada orang fasik mati asal Islam loh. Terus ditanya, ini nanti dipendem ala kiai, sholat, azan dan iqamat apa ala wong fasik? Kok keluargane jawab, sing fasik lah keluargane fasik lah. Derek kiai apa napa? Kadang tapi kiai ini sing medhit. Mau dongani mergo fasik, mau nyolati. Jadi urusannya pangeran, disebutkannya sesuai-sesuai. Mana iki kalau cerita, tapi ojo kabeh. Dewi Imam Nawawi ditahu sih, wow Rasulullah piyambak ngajari separuh sahabat dengan sholat, separuh tidak nopo guntur. Tapi Nabi milih yang enggak sholat, itu tadi kiasnya. Nanti tokoh sentral ini sebaiknya tidak. Ya orang kita kok, tapi jenengan kan tokoh sentral kok sholat. Aku ora tau GR tokoh sentral. Nah, berarti sing ra salat mau sing do GR apa apa. Akhire do melok. Mboten Gus, kula ora tokoh. Kacau kan. Mergo sing ra oleh sing tokoh sapa? Jenderal. Jadi cara ning kene Mustofa ora usah melok salat. Mergo tokoh napa? Jenderal. Jadi ora usah melok salat. Aku tokoh ora usah. Eling-eling ya. Dadi wong kudu diperhitungkan. Nggih, kok eling kadzalika kuntum ning kok mbok eling di sini. Kalau balik ini malah ya, jadi nak misalnya nyuwun sewu nong fasik ngameno anake, kok kiai diundang teko mawon. Kiai dengan Anda datang berarti Anda mempertahankan nikah ala syariat Islam. Kalau kita menolak berarti mereka akan mentradisikan tradisinya sendiri.
Dan ini kalau nanti mayoritas, karena mayoritas uang kan fasik. Kalau ini menciptakan tradisi dan orang fasik itu mayoritas, ini akan terjadi tradisi apa? Mayoritas. Nanti Anda membenarkan kesulitan. Mumpung saiki wong fasik lah masih pakai tradisinya kiai dalam hal kawin, dalam hal nyembelih nopo paham sih kalau maksudnya? Dari mulai adinu aklun waladina liman lah. Kudu wong diberi itu. Namanya Rasulullah ini diundang Abdul bin Ubay nggih. Ternyata Rawi menjadikan simpatinya semua keluarga besar Abdul bin Ubay sampai ribuan orang menarik dari mental munafiknya mergo Rawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya wong doran niru Nabi. Wong nirune kotok-kotok. Kebenaran harus dipertahankan. Kebenaran harus jelas. Ya jelas ra ilmu niku sing karuan niku. Wong kok otong ra diperhitungan. Iku tau ngaji tareh ta ora. Wong iki gak tegas sih. Iku tegas salah iku. Ora parah. Ora ono to. Piye-piye kita nganut Nabi Muhammad. Ya Nabi Nuh niku mboten kita ikuti dalam konteks ini. Mergo Nabi Muhammad kena kitab anit tabi millata Ibrahim napa? Karena sampean tangklet mau bodoh-bodoh Nabi tidak bisa diikuti. Lah ada aturannya dalam syariat. Syariat Nabi Muhammad itu menasah syariat sebelumnya yang dinyatakan Nabi tidak boleh mengikuti. Banyak misalnya nyuwun sewu kados Nabi Yunus. Nabi Muhammad jelas dikandani pangeran fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil hud. Mas kowe anut ning pangeran, sabar wala takun ka sahibil hud. Aja geman kelakuanem kaya sahibil hud iku Nabi sinten? Yunus. Nabi kok mutung. Ya ono sing dikandani. Ya kiai saiki tukang mutung, Nabi sene sapa? Dewa Sithik mutung. Iku anut Nabi sapa? Nabi Yunus. Jadi kita ben anut kedirane Nabi Yunus. Mulane ya wis kudu ngalami juntal liwak barang. Nabi Yunus kok metu lan kowe. Bablek kok yakin aku yakin. Mulane ngaji. Kandhane ora ngandel, ana tegas-tegas iki. Paham ya, dadi kula suwun pokoke alaikum jamaah wa man sadda finnar. Pokoknya adat mayoritas yang sudah baik itu harus kita dukung. Meskipun kita sangat-sangat kecewa, kula nggih kecewa. Mula nate bareng ngakatno santri niku bareng ngakatno keluargane niku masyaallah. Sejan ngundang wis pokoke tontonan sing sangat-sangat serono. Waduh matene wong. Nah iki kula bareng ngakatno nggih mulai wis. Karena kalau tidak mulai kan nggak ada alasan nak takoi pangeran. Kok suwi nek mati tapi ya malah. Lah acarane si akad nikah takoi makna pangeran ya mesti paham. Takoi kan demi mempertahankan kewajiban rupane akad secara syariat napa. Lan isbar takoi ngono piye. Nak rugen ora mulai. Gak ngarep ora. Takoi pangeran. Ben ora mulai. Lali Gusti kok. Lali nak menwayo mulai. Ya di sepuro wong lali. Pak ya terus kula suwun nggih suwe napa iling-iling kula niku syukur banget teng Indonesia, syukur sampe niku wae. Wong wae sing Cina sing fasik wae nak nyembelih ayam ya disembelih. Wong sing ora salat lah nak mati kepengin nyun sewu ya disolati di. Sampeyan ora usah mangkel mbek jenazah wis ben urusane pangeran, tapi kita mempertahankan bahwa mayat itu diperlakukan seperti itu. Kalau semuanya tidak mau, nanti orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Dan orang fasik di dunia itu mayoritas, nanti tradisi ini pasti mayoritas. Enggak, fasik ning ndi mayoritas. Wah, nak ngono ngene kiai-kiai ra gelem kok anggere mati terus dipendem ngono kesuwen. Lah nek ngono kabeh terus kowe piye lem dadani. Malah kan elang kan. Mana orang fase ka salat lho agar kanca mati. Sumure ngono tiba. Gus wong ora tau salat kok salat iki kan. Kira ora niate salatku. Kadang kula ndongane ya Allah, hukume jenengan jelas bagi tiyang ra salat nggih. Nah iki sing jelas pisan wis tak dongakno ngono wae. Yang penting aja bodoh nih kados ki bisri niku parah. Sono Cina seneng kene. Bareng mati anake yo nyolati padahal mati napa kafir. Ya teko mbek sak santrine salat asar, salat isya. Kita koi Cina nih. Ji, biasanya nak sholat mati kok orang ini, iki paket khusus sih. Dari paket khusus, parah gini. Mulai nih,
Ha piye jare mek tangga sing apik nyolati kafir ra oleh salat dhuwur. Kayak seni ya. Jeneng iki Raden Asnawi Kudus riyen mboten ngoten ana Cina muangkel bedene gara-gara niku terus pernah buyut karo Raden Asnawi Kudus. Lalu dene ben ketok gobloke ketok ora marifate niku. Gawe sugatan wong akeh di depan umum disuguhi babi napa asu. Ada badhe makan. Di depan umum ditanya, diomongi, Pak Kiai tahu yang dimakan? Apa? Ya yang dimakan Pak Kiai itu daging babi. Tujuannya Cina mau mempermalukan Ben Kiai Asnawi ku isin di depan umum. Kiai Asnawi Kiai alim. Alhamdulillah sih. Cara ora bodoh, ora tau rasane daging babi. Yo cung yo. Ki matur nuwun cung, nak gak kebodhon ora tau mangan rasane daging babi. Enak cung yo halal bisa roh. Maksudnya enak cung yo halal cung yo ora roh. Wah apa lah dinane, masane ape isin dhuwure. Ngene kiai sing ngalih tetep menang ae yo. Yo kecewa masane wisen terus mlungker ta apa coba. Ora tau kira blas niku. Masuk si alhamdulillah, bodone ora rasane mangan daging. Ya cung yo enak cung yo, alhamdulillah pun halal. Ora roh. Mulai. Iya ora diisi tenan. Kena iki alim wis repot. Ane kula niku mengenang Ki Alim niku nganti sakniki niku Imam Nawawi, Syekh Nawawi Banten. Kula nate sinau khatam bolak-balik terus. Pas kula badhe haji niku kula sinau. Ya kula asline mbek ilmune ra pati seneng, jujur ora pati seneng. Dalam hal ini ra pati seneng. Tapi kula niku cocok. Tapi ra bakal kula lakoni. Jadi Syekh Nawawi itu ngalami satu pertanyaan, kenapa sih kalau ulama itu ambek wong sugih kok sering moro ning omahe wong sugih, ning omahe pejabat. Cek inane jenenge ulama. Sementara pejabat dan para penguasa jarang sowan nopo ulama. Yang tanya ini orang-orang khusyuk yang kurang ilmu. Maksudnya ulama kok gak idealis ora cangkem elek ngono. Jabe Syekh Nawawi enak. Kira kenapa ulama antri ning omahe wong sugih? Mergo ulama roh gunane duwe. Engko terus kita sarupno sing apik. Lah kan apa? Lah iki wong sugih kan gak gelem sowan ulama. Wong sugih ku bento ora roh gunane ilmu. Mulane jarang sowan ulama. Mana ulama nggo proposal ning kabupaten anggap bae ulama pinter. Paham nggih? Mergo roh gunane duwe. Lah bupatine jarang sowan ulama, bupati bento. Mergo ora roh kuntine ilmu. Aku ora cocok mbek ilmu iku. Tapi kula rada cocok nggo jawaban. Iku sejawabane Syekh Nawawi. Iya karepe. Tapi kula rada cocok. Mulane misale Mustofa ngeten iki kok seneng rondo ayu. Rondone ra gelem berarti Mustofa roh gunane wong ayu. Wong ayu nek goblok ora roh gunane kiai, paham. Wong dirapi kiai kok gak gelem kan berarti goblok ora roh gunane. Kiai ne roh gunane iku. Pikirane apa tidak wae terus dadi wong apik. Nurono wong apik. Dipahami dari Syekh Nawawi ini riyen nate ditangketi tiyang. Kena nopo to ulama ra diharga diri. Senengane kok sowan wong sugih sowan apa? Jabat. Kok ulama roh gunane duwe. Tapi wong sugih ora sowan kiai mergo ora roh gunane. Mane kaya gedeng teman-teman wong proposal mono wong pinter sing roh gunane. Roh gunane sing keliru kan tasarufe. Ini urusane masing-masing. Tapi kula ora cocok ben. Tapi kula iki sebagai ulama kula sinau niku seneng. Beliau ono jawaban. Tapi kula ya cocok. Cara kon ngakoni mikir. Wong anifane iki wis mboten. Wah sering wonten dokter spesialis ngaji teng kula, ada pejabat ngaji kula wis sowan teng Naruan. Kula diundang mboten urut. Ketika dokter itu sowan saya sampai 3 kali, padahal dokter spesialis 4 kali saya datang. Takoki, Gus, yang kemarin tak undang enggak datang ini kok malah datang sendiri. Ketika Anda datang ke saya berkali-kali berarti Anda dokter yang sopan karena Anda datang ke ulama. Karena sudah 4 kali, 5 kali Anda sopan, saya juga sopan. Tapi kalau Anda tidak pernah datang, mentang-mentang kaya undang saya akan tidak datang sampai kiamat. Karena Anda sombong. Nah, ini kalau biasa dolan Ibu Bupati. Nah, pisan video dolan. Mungkin suatu saat sering ya kalau purun dolan. Nah, tapi nak kono ora tau gelem dolan kulo ya nak mikir. Jadi orang itu harus punya izzah. Ya tapi kowe nak di keramat tetep wong suwana ora wis ngalah wae. Ora wis ngalah wae.
Lah ora ono keramate kan ora bakal kuantenan ngono. Apalagi fungsi uang sudah jelas ngono ae. Jare Nawawi. Sampeyan ora percaya goleki ketika beliau menafsirkan itu. Amman huwa qanitun ana allahi sajidau wa qaimay yahdaru akhirata wa yarju rahmata rabbil kul hal yastabil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Itu di tafsir ayat itu beliau cerita kenapa para ulama kok ya'tuna abwabal muluk tapi al muluk la ya'tuna abwabal ulama. Kalian ulama ya'lamuna mana fi al mal karena ulama tahu fungsinya harta tapi muluk enggak tahu fungsinya. Yo subjektif jawaban itu ya sepihak tapi lumayan nggo obat-obat kusnuzon nggo napa. Tapi saya seneng proposal cuma turun enggak aku tak belo lumayan. Tapi kalau sakit belo teng mriki tok ngarepe pangeran boten ngertos. Iki pun urusan masing-masing. Paham ya, terus kula suwun pokoke kita iku anut Nabi Muhammad nggih, nak Nabi Nuh niku dalam hal ini syariat ini mansukh. Syariat ini napa? Mansukh. Karena Nabi Muhammad jelas ketika Malakul Jibal mau menenggelamkan, mau menghancurkan kafir Quraisy, Nabi Muhammad ngendikan apa? Jangan. Ya napa? Jangan. Atawah inni arju ayyukhrijawah min aslatihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Karena saya berharap dari rahim mereka, dari aslab mereka, dari dzurriyyah mereka, turunan mereka lahir orang-orang sing nyembah pengira. Ya alhamdulillah sampai sekarang nyatanya orang Mekah sekarang Islam kafir, Medina Islam kafir. Padahal sebagian turunan itu saja, sebagian besarnya. Turunan yang kafir ngoten iki. Nggih to, mayoritasnya kan. Ya tapi alhamdulillah saja Islam kafir. Masih baru kaya kanjeng Nabi. Sane kados TPG, TPA laris-laris. Lah umpamane wong saleh tok ora bek. Wong ana sing anake mulai salam bapak iso jawab, kurang tahu salam. Ana sing bapake poso bari kesemper tak takoki kok kesemper. Ora tau poso, Gus. Isin anakku poso baturi ora kulino. Allah karim wis macam-macam. Kadzabat adunil mursalin. Kadzabat korona sapa adun sapa kaum al mursalin ing wong-wong sing diutus. Qala lakum aqum hudun ala tasarruf. Boyo takwa sira kabeh ini lakum rasulun amin sami dan menane fattaku wa ati wa asalukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Kaum Nabi Hud saiki iki derek Ahqaf nu Yaman gitu terus sareane Nabi Hud iki temu di Yaman. Riyen jenenge Ad. Ya, jenenge napa? Ad. Ketika dihancurkan jadi kota mati, terus wong darani Khadra maut. Ketika ditempati para sayyid, para sadat, para tiyang-tiyang alim kados Sayyid Ahmad bin Isa, boy Sayyid alim-alim tafaul darani Yaman. Mulai zaman Rasulullah nggih pun darani Yaman, nggih tafaul kok Yaman niku artine tengen niku pokoke bara bangsa apik. Terus semenjak itu nama Hadramaut dihilangkan. Mergo Hadramaut itu kenangannya kan horor, kota mati, Hadramaut kota apa? Mati. Saniki dikholi Nabi Hud itu saniki dikholi. Jadi kholi Nabi Hud niku wulan Saban. Nggih wulan napa? Saban iki cara Jawa ruwah. Ya ruwah niku gara-gara Nabi sinten Hud niku dikholi Saban. Saban basa Jawane ruwah. Wali Songo niku rata-rata turunan saking Yaman. Mulane nak kirim donga niku ruwah. Terus dikaitkan ruwah saka kata roh. Mergo dibarengno oleh Nabi sinten? Mulane ki kudu bangga anak ruwah, mergo bam dipadakno Nabi. Ngono kok ora paham. Kabeh sepakat, ahli sejarah sepakat kenapa kok milih ruwah mergo oleh Nabi Hud niku Saban basa Jawane ruwah. Terus wali-wali Songo terus pokoke nek kirim donga dibarengno napa? Ruwah, jenenge ruwan, mesti terkait alam roh. Iki ngoten tok ceritane. Ora usah berdebat. Tuk ta ora? Yo cek dhewe ngono. Lah mari sing dikirimi ora tanda tangan bukti menerima. Ora ono bare nek debat ngono. Cara sing dikirimi terus setelah menerima tanda tangan kantor pose jelas kan. Atau misalnya dikirimi ke SMS terus ono jawaban balik motor aroe. Motor aroe sok ben contoh anak yang mati. Tapi nak donga niku wis malih. Jangan kira khilaf ini itu masuk di doa enggak. Saya pastikan enggak. Jadi Wahabi itu hanya menentang tradisi tertentu dengan makna tertentu. Misalnya disebut hitung dino, 40 dino.
Tapi kalau tradisi mayit itu dapat doanya orang hidup itu disepakati semua ulama di seluruh dunia. Tak ulang lagi. Kalau mayit menerima doanya orang mati hidup itu disepakati ulama seluruh dunia. Karena itu binasil hadis. Ini awaladin sholihin ya. Cuma kalau kaifiyah dengan cara tertentu itu kita beda, mereka beda. Itulah na'amaluna walakum amal. Lah kan anak-anak sekarang itu tidak tahu, dikira khilafnya itu sampai menyentuh donga tok ta ora iku geblek ora ono khilaf ngene iku. Kabeh sepakat nak donga iku penting. Mergo binasil hadis dan orang Wahabi itu paling tunduk kalau sama napa? Hadis, hadis jelas awaladin sholihin. Ya, cuma kaifiyahnya kita bisa beda. Lah kaifiyah yo benten-benten nek Kang. Mung kula nate diundang tiyang ora kader, kula nate diundang wong sugih tapi ra kiai. Gus mangke rawuh dengan kula. Acara apa? Selamatan, Gus. Ya rada cangkeme elek. Lah kenapa ada selamatan? Ora kiai lho, Gus. Kiai ngono tak arani khol. Lah kula biasa menika diguyu wong ngono, selamatan. Oh cangkemmu. Selamatan. Muga kula kiai wis tak arani khol. Mene khol guyu ngake. Selamatan. Wis tak uni-unimu. Parah. Tapi kula seneng cangkem-cangkem elek. Ben wong iku napa nggih mari cerdas to mari cerdas. Jadi tak baleni malih. Ndak ada khilafnya ulama tentang doa. Nak kaifiyah iya. Tapi doa enggak binasul Quran. Nabi Ibrahim itu ngano Rabbi firli wali walidayya wali man dakhala baitiya mu'mina walil mu'minina wal mu'minat. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim kabeh itu ngano wong mati. Lho nggih to masih tiyang sedanten masih teng Mekah Arab Saudi ndongakno wong mati iki biasa. Sampeyan delok teng Quran Arab Saudi iki ndongakno wali jamil muslimin al-muslimin al-ahya'i minhum wal amwat itu artinya apa nek wong mati? Semangsamu apa artinya wal amwat? Mulane ana debat, doa itu sampai mayat ndak sing debat mati tapi padha ora roh itu piye karepe debat itu. Lah anak kaifiyah iku sok khilaf. Sing kaifiyah. Paham ya? Mulane kula nate maca, kula nate crita ke Sayyid Zaini Dahlan niku sing aran gurune sing aran ya anak Tolibin. Ya Sayyid Zaini Dahlan niku gurune sing aran anak Tolibin. Anak Tolibin sare Fatul Mu'min dikarang Sayyid Abi Bakar Sato. Sayyid Abi Bakar Sato niku alim-alime tiyang Mekah riyen taun 1000 kali atusan niku lah mun 1000 pinten. Sayyid Abi Bakar Sato niki sing roh tau nggih jaran sing ngaran kitab napa ya Anatul Talibin fi Khalli Al-Fadhi Fathil Mu'min. Sayyid Abi Bakar Sato ini di guru alim alama jenenge Sayyid Zaini Dahlan. Sing aran Mutamimah, sing aran sarai napa? Jurumi. Lan niku cerita aku itu percaya dungane mayit ya wis iman, tapi percaya aku jog mutasyabah. Ini ku dekne ngipi mayit teng kuburan niku nak ana kiriman donga umum rebutan. Kecuali wong sitok. Kan mesti ana donga umum keng Mekah, keng Madinah. Jangan kira Mekah Madinah ndak dongakan kita, dongan alafia ingin rumbawu napa? Walamba. Nah, kiai mriki tahlilan kan manasjid meneh. Aina makanun masyarikil ardi wa magharibiha barriha baqta. Ana ndonga cek wetan cek kulon cek mati ning darat cek ning laut kabeh ditungakno. Cara ora bahasa Arab udara tambahi udara. Tapi kan mikir opo bahasa Arab ngono. Dadak mikir barang dadi wis pokoke. Apa? Min masyarikil ardi ila magharibiha wa magharibiha. Ila apa, Pak? Ila. Anteng daerah mereka wa magharibiha. Mriki ila. Min masarikil ardi ila wa kan kena motor ila ya ila wa ora sing wa ora ila kadang iki konsensus ila ta wa padha wa lah cara Pak mene cara teori bener wae tapi ora ora min masarikil ardi ila magharibiha barriha keparia aina makan wis kok ning di wae sajane ana neh sekarang ora mati teng tapi kan akhirnya ceblok ning bumi padha ae. Lah bumi kemungkinan ning laut, tetep ae mau laut tapi lha iku rebutan. Niki cerita sampean sayang kowe kuwi. Ora rebutan kecuali wong sitok. Wong sitok ora tau rebutan. Ditakoki mbek saya dene. Lho, Pak, kok mboten derek rebutan? Mboten kula niku untuk kiriman permanen keng anak kula. Anak kula niku bakul sayur. Jenenge niki teng pasar niki niku anggere badhe kerja macane Yasin kula.
Ketika saya Zaini Dahlan, saya Zaini cerita seorang ulama. Di Parani itu tenang bahwa nama orang itu memang ada. Anak itu memang ada betul, masih hidup. Berarti ngipine itu gak ngipi kok setan. Orang itu ada betul. Anaknya misalnya jenenge Rugen ana tenan, Sakriting ana tenan, pojok pasar apa. Ana tenan. Ya bakul iku tenan. Bakul sayur tenan. Ya sudah begitu, ditakoki. Apa kowe jenenge Rugen nggih? Nak bar kerja macam Yasin nggih. Jadi cerita yang di mayat tadi, yang di mimpi itu benar semua. Suatu saat yang beberapa tahun ulama tadi mimpi. Cah iku melok rebutan. Wong sepuh melok rebutan. Dia takoki. Mbah, lah sakniki kok rebutan riyen boten. Niku, Dek sing ngirimi kula pun boten enten pun mati. Ditakoki nek orang masar ta takoki. Tiang niku mboten dipun mati niku. Nah terus ini bisa orang wong loro aku ya tahu takok. Nah intinya doa ke mayit itu sampai sebenarnya dengan ijma'nya ulama. Plus ada pembuktian mukasafah ulama tertentu. Lah yang khilaf itu kaifiyah. Lah saiki wong do bento, debat itu perkara dungo tok ta ora iku ora tau diperdebatkan ulama mulai dulu sampai sekarang. Antar ulama itu tidak ada yang apa? Debat. Sampeyan delok. Ayo wong Wahabi aku sering maca kitab Parana Wahabi. Nak nyebut gurune ya rahimahullah. Lah artine apa jajal? Gak manani ayo. Muga-muga diwelasi. Ditungakno mati ta urip. Jadi sapa? Senengane kok debat anut wong sing ora ahlul ilm. Ayo saiki karangane Wahabi kabeh nak nyebut gurune apa? Rahimahullah utawa farawahullah. Iku donga ta misoi. Lah soal kaifiyah kita bisa tidak. Mereka anti dengan cara kita. Kita pun anti dengan cara mereka. Lah sing ra di kegiatan ki antian iku dadi debat terbuka. Ngono ae gampang. Nah, sing di kegiatan mulang atus kula yo males debat. Kula sering tamoni nang Gus. Bekal. Lah apa? Mau debat. Aku mau ilmu debat-debatan. Paham ya, jadi nak ndongakno wong mati iku jelas ya Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Kabeh wong apik ndonga wal ladzina ja'u min ba'dihim yaquluna Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ampuni kita dan saudara kita yang telah mendahului kita. Jadi nak ndonga kabeh mujma' alaih to. Mulane bapakmu rebutan ta ora ya ora roh, potongane ya rebutan. Engko amen golek dhuwit ora tau kok ini. Aku yakin bapakmu rebutan. Kowe iku nak masari kilate jumlahe jutaan paling bapakmu untuk warneng sitok. Wah, jelas iku paling untuk tempe sitok lah. Lha donga nang masari kil arti ila maut bariha fakriha. Makanya sare sing ndonga iku wong 100, sing dikirimi wong 1 juta. 100 dibanding 1 juta min piro? Berarti bagiannya kan sedikit banget. Lah tapi nak anak ngirimi wong tua kan spesial. Mergo ora melok napa? Umum, gak melok napa? Mane kula suwun nggih pokoke kowe kudu iman iku piye dawuhe Nabi. Nak donga iku mesti to awaladin sholihin sing yatu. Jadi nak donga niku mboten nate dikhilafkan. Lah wong saiki ngiranya orang menentang 7 dino 40 dino itu juga menentang sampai doanya apaan? Ya, itu salah kaprah. Kalau doa itu mujma'. Mujma' doa sama sedekah sama haji. Ora biasa maca kitab kata, nggih, sedekah, haji, doa. Sebab itu ulama ijma' wong nek wis mati iku sah di haji amanat. Mergo niku langsung dawuh Nabi. Annam ra'atan min khosam, ada orang perempuan dari khosam wong ayu banget. Takok. Niku maksudnya jeneng ayune bareng. Nabi ku rileks. Nabi ini pas teng haji niku goncekno Fadl. Fadl bin Abbas ganteng, adike Abdullah bin Abbas ganteng. Ponakane Nabi kan berarti Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Fadl bin Abbas bin Abdul. Nabi ki seneng goncekno cah cilik, cek ganteng kowe. Bocah Qasam niku mergo ayu amen delok Fadl. Fadl delok cah wedok Qasam. Dadi takok tapi mbek delok-delokan. Tapi gayane takok Nabi tenan. Masyhur. Takok. Enggak, artinya saya ngaji begini bersamaan roh bahwa dalam kehidupan Nabi itu ada basaria. Bukan segalanya steril gitu. Ya Rasulullah, ibu saya itu meninggal sehingga dia ikut haji saya sekarang. Tapi saya tahu betul andai kan dia masih hidup pasti ikut haji
sekarang bersama saya. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi sedurunge jawab, sirai Fadl itu di paling no. Pak. Dol, joblengaan coba pokoknya Fadl itu di Kok Fadl ora urusan pertanyaane wae. Dene diurusan dhewe, Pak. Gak bisa men roh kehidupan Nabi itu ya biasa, maksudnya terus steril, ditertibkan. Lanang wedok, fatur, kursi ora. Ya biasa wae, ben sampean roh basariah. Ya biasa do takok. Sampeyan saiki dem takok wong haji-haji. Salat sing lanang wedok kumpul malah ning masjid to. Ditaruh. Mar kula ni sujud wong wedok, dijire wong wedok. Sampai jamaah sing khusyuk ngono nangis, Gus. Gus kula nembe iki salat dijire wong wedok sampe urip. Malah pas teng Mekah. Sampe urip nang omah salat nganggo tasbih malah pas teng Mekah. Jadi ya Rasulullah, ibu saya itu udah ikut haji sekarang karena meninggal. Andai kan masih hidup pasti haji. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi jawab, kalau ibu kamu punya hutang, apa kamu menyauri, membayar? Iya. Fadilullah ahakku bil qada. Kalau gitu utang be Allah ya wajib di. Mulane kabeh ulama berpendapat haji ku minangka utange tiyang sing zaman hidup sempat mampu. Saya ulang lagi, haji itu menjadi kewajiban orang yang zaman hidup sempat mampu. Iku wajib. Nah, tapi pertanyaan ulama, saiki misalnya Bapak Rukin zaman urip iku melarat. Terus diterusno anak melarat, foto juga kan maksudnya misalnya. Iku apa wajib? Niabah zaman Bapak era wajib mergo sampai mati. Melarat. Iku ulama khilaf sing darani wajib mergo saiki Rukin mampu ana sing darani ora. Lah tapi cah saiki do kurang ajar, santri-santri saiki kurang ajar. Angger mboke tuwa iku do ora dijak kaji. Mergo genati wae Gus, engko 10 juta. Tak urip mas 40 ya kurang ajar meneh malah. Dadi nek wong wis tuwa iku ora dijak kaji. Perkarane nek mati kan mau kaji amanat berarti. Pinten? 7,5. Ya Allah 7,5 anak urip. 40 kan? Yo. Oh, sing kurang ajar. Wis tuwa iku sampeyan kajine amanat. Lah piye saiki kena nganggo bendera. Oh, cukup larang. Parah saiki. Sajane teng Seben niku mbok teng Jawa dereng mlampah. Sajane wonten Haji Makdum. Haji Makdum ngaten iki. Siange cek urip tapi sudah lemah. Lemah dan permanen. Itu sebetulnya zaman hidup sudah boleh digantikan. Tapi teng Jawa dereng mlampah. Sing mlampah niku amanat wae senengane. Jadi haji ini adanya sakit makdum. Makdum itu orang yang sakit permanen, dia masih hidup, terus diwakilkan. Nah, cara kula seneng ngoten, piye-piye wong sing wong itu seneng ngoten kan urip. Ya terus nanti enggak apa-apa kalau mau dipanggil Pak Haji enggak apa-apa setelah apa? Digantikan setelah diwakili. Tapi teng Indonesia mboten lampah gitu. Sing lampah niku mati gitu. Nak mati jalan, napa wonten sing mriki? Sale tiyang stroke, napa tiyang dadi eling-eling donga, sedekah, haji. Itu sampai mati. Terus kalau kewajiban utang. Tapi kalau utang kan gak urusan sampai ora, itu malah mayit ngirimi sing urip nek riku malah mayite sing kasus. Lah nek utang gak sing kasus mayit to, misale Ruhin mati ninggal utang, berarti Ruhin ngirim ning anake masalah kan. Nah, iku ora sing urip kirim wong mati, tapi nek iku sing mati. Ya ninggal utang berarti mayit ngirimi masalah. Sing urip, Pak. Mulane ana sing protes aku. Gus, jarene utang mayit disiksa. Lah tapi iku ora urusan wong urip ngirimi wong mati, nek utang iku sing mati malah ngirimi sing urip. Paham ya? Jadi wau sing mboten khilaf doa, haji, sedekah. Mulane ngendikane Imam Nawawi teng Sarah Muslim walai tafis sedekati khilafun. Kalau sedekah itu enggak ada napa khilaf. Mulane kata riyen sahabat sapa sedekah tengene kancane bapak ngendikane Nabi kan api-api kaapian iku kowe nyambung kancane bapak. Terus disedekahi. Mulane Rasulullah niku anggere ana sing terkait Sayyidah Khadijah disedekahi. Jarene mengenang Sayyidah sinten Khadijah. Tidak sedekah ahli mayit itu wangsa. Ya jelas ya idza mata tu adam ing kota amalhu ila min salatin sedekatin jariyah. Terus napa awil min yuntafa'u bi awaladin sholihin ya.
Jadi paham gitu. Terus sampean ora usah terjebak khilaf-khilaf. Nah, kaifiah nggih. Kaifiah itu macam-macam. Sing seneng pitung dina yo golek dalil nganti tak ngamek. Sing gedeng nganti mandak-mandakno tradisi Buddha Hindu masuk. Sing seneng yo nganti golek hadis maudhu. Sing gedeng wong Islam mesti padha Hindu ape Buddha. Padha dene. Sing kan berlebihan to. Sing sitok berlebihan nganti golek hadis padahal ra ono, digolek-golekno. Sing gedeng madakno wong Islam padakno wong apa? Padha nemene lha iya. Gue biasa ae. Tinggal ngasih jalanan nak berkompot. Cerita Nabi Nuh, Nabi. Atap nunana to bangun sira kabeh bikuwiriin. Eling-eling ya terus Nabi Hud niku tiyang Yaman, riyen namanya Fadro. Mau. Lha iku dikholi Sakban bahasane niku. Wah, terus wong Jawa nganggo adat apa? Ruan, mergo Islam Indonesia saking putih, Yaman. Jadi Islam Indonesia boten yang Arab Saudi saking putih, Yaman. Nah sing ada saking Gujarat, saking India, nah sing teng Jawa niku saking putih, Yaman. Ki rata-rata niku turunane Abdurrahman Basaiban Yaman. Terus ya rata-rata turunan Yaman, sing rasa takok, ya mikir di pojok wis koyo ngono. Atap nunana to bangun sira kabeh dikuwiriin ing saben-saben panggonan sing dhuwur. Makane tegese panggonan murtafiin kang dhuwur. Kowe gawe ayatan ing simbol utawa gendera, pokoke simbol. Binaan tegese bangunan sing dhuwur alaman kali dadi napa simbol utawa dadi alamat menara lil marati tegese sing liwat. Pokoke ayatan temen iki menara. Dadi wong Yaman mlete-mlete nak gawe omah dhuwur-dhuwur terus ana genderane. Ben go simbol kasta sosiale nak dhuwur. Lil marati kedhe sing liwat. Terus bar ngono tak batuna kaling lecehno sira kabeh. Dadi bangunane dhuwur, tujuane go nyuwit-nyuwit nak wong sing liwat. Hei, kere liwat, gak kurang ajar. Hei, kere liwat, kurang ajar tenan. Dadi wong sugih dhisik ku nak gak ngenyek wong cilik gak lega. Mulane jeng ben melarat-melarat mlebu swarga dikai pintu kon ngenyek wong sing neraka. Tapi gak usah ceblok, Pak. Sekali ceblok masalah. Jadi ngeten lho nggih. Tradisine wong mulai dhisik nek gak ngenyek gak lega. Dadi wong Yaman niku wong Hadramaut ndak melomah dhuwur. Kok orang-orang yang katanya rendah itu didoni dinyek kok dhuwur. Zaman Nabi dia sama seperti itu. Mulane disebut wa idza marru bihim yataqamatun. Wa idza qalabu ila alihim qalabu fakihin. Digo nyanyi. Mulane Allah niku dereng marem nglebokno wong mukmin teng swarga, sedurunge wong mukmin iki dimlakok-mlakokno ning neraka. Duka dakok lif, duka napa pokoke aja kecemplung wis syaraté nggih. Lah niku perkarane dikian ngenyek tiang-tiang sing nate ngenyek. Mulane fal yaumal ladzina amanu minal kufari yathakun. Alal araiki yang dulu. Terus hal suwibal kufaru makanu ya fal. Dadi jeng ben tiang-tiang mukmin sing mlebu swarga dikeki kursi didakok teras swarga. Dikai terowongan khusus sing ngerti wong kafir sing nate ngenyek. Terus sing ngenyek iki yo dengar. Nah, akhirnya terus nyanyian mau. Jadi intinya Allah maklumi dendam. Wong mlebu swarga wae kok dikai apa? Dendam wis ngono ae kok angel temen ngarteno. Mergo wong nek ora dendam ora lega tenan. Berarti dendam yo oleh, tapi kok ning akhirat ae saiki. Mulane disebut fal yaumal ladzina amanu napa? Minal kufari napa? Yathakun. Saiki wong-wong iman ning dhuwur kursi permadani yathakun melecehkan wong kafir. Mergo zaman ning donya wa idza marru bihim yataqamatu. Nah wong kafir liwat sing ngenyek wong Islam. Wa idza qalabu ila alimung qalabu faqih. Wa idza ra'awhum qalu innaha ulaina wa. Nah tiang Yaman ki sami. Ata benu nabiku liriin ayatan tak basun. Kowe ngenyek diman kelan wong yamru kang liwatan sapa man bikum lan sira kabeh. Wa tasquruna nang nglecehno sira kabeh minhum saking man yamru. Dadi ana wong liwat dunya. Hei kere liwat, elek liwat. Gak kurang ajar tapi. Lah orang-orang kere iki nak ben bu swarga dikai hak ngenyek. Lah saiki kadang masalah, kadang sing kere lah ora mlebu napa swarga. Lah iku masalah ora iso nyek-nyekan kowe. Mulane wong melarat kudu mlebu swarga, dadi dendame terpenuhi ben ora repot iki. Ya mlebu swarga kowe ben iso napa? Ngenyek. Kudu lega gak ngono wis repot iki. Jebule padha pun. Wah, repot. Repot. Ini wal jumlah tu jumlah halun hal min domiri tabuna sange domiri la tabuna. Panjen nyanyian itu penting ya. Terus kula nate maca teng kene Quran niku. Tiyang saleh niku dikai pintu khusus
goleki kancane mitra dagang zaman ning donya. Jadi dia punya teman dagang akrab secara muamalah duniawi bagus, ini muslim, ini non muslim. Setiap kali habis dagang itu sering berdebat, agama kamu yang benar apa agama saya yang benar. Walhasil ketika dia mati, yang soleh tadi mati, si non muslim juga mati. Itu nanti yang orang mukmin soleh tadi tetap diberi hak melihat ini. Ya diberi hak ngumpat-ngumpat. Mulane disebut qala qaidum minhum inni kana li qarin yaqulu innaka lanal musaddiqin idza mitna wa kunna turaba wa idza mana inna lamadinun qala hal antum muttaliun terus fatala afara'ahu fi sawa'il jahim qala tawu in kita la turdin walau la ni'matu rabbi la kuntu minal mudzalimin terus dari wong Islam apa manahnu bibayitin illa mautatun ula wa manahnu bimu'adzabin. Jadi ketika dikai terowongan itu kancane sing muslim zaman mitra ning donya mau ngomong baik sing kafir, hei kancaku, celek, kue dhisik meh ngrayu aku dadi kafir. Meh wae ingkit talaturdin, hampir saja Anda menjadikan saya kafir. Walau la ni'matu rabbi lakuntu minal mukhlirin. Andai kan ndak ada nikmat Allah, aku yang mlebu neraka kaya kowe. Iki lho jarimu aku nak mati. Terus jadi lemah ra ono hisab. Saiki delok, kowe nyatane dihisab mlebu neraka, aku mlebu swarga. Terus wong-wong mukmin mulai bangga. Delok matiku mau pisan tok ge mau. Saiki aku ning swarga. Mau dadi wong nek ngumpat ora lega. Lah kliru ning saiki ngumpat ku ning donya. Lah iku kliru. Ngumpat ku sok mbek. Lan kowe saiki misale ra presiden ora menteri apa gak apa-apa. Kowe sampeyan ngumpat. Saiki raja aku ning swarga. Jebule padha ngene swarga. Iku perkarane masalah kan. Kere kok berlanjut. Kere ku berakhir tak uti mati ning akhirat pun benten kelas yang jadi wong ngumpat iki iha. Nak kula ketok milih boten. Water kecemplung kula kula niki semenjak takok. Hak ngumpat gak boten Gusti teng mriki mawon. Karena logikanya ngumpat kan ditubir surga kan. Di ujung neraka. Mau aku nek keseret sithik. Semangat maki-maki kepleset malah repot. Alarsi cara kula. Seneng pun Gusti pun. Iki ana wakile juga maksudnya mau sing ana sing makili mau. Yen wong kafir kurang ajar tenan. Wong kafir sombong nganti tok neraka. Tidak critani iki. Niki sing binasul Quran. Jeng ben Abu Jahal Abu Lahab pas mlebu neraka iku cek takok ngene. Gak kurang ajar. Aku ora roh Bilal, ora roh Ammar, ora roh Suhaib. Makne ning ndi yo. Dadi saking kurang ajar wis neraka iku cek kok. Wong ngono-ngono iku kudune luwih neraka timbang aku. Attaqatnahum sikhriyan amzaqat anhumul absar. Dadi dene cek golek. Mereka itu ning neraka ta ora terus diomongi mek kanca-kancane. Ora Bilal kabeh ning swarga. Ora aku ora roh perkarane ora delok, asline padha ning kene gak kurang ajar tapi. Dadi pancen Allah akhire duka. Allah duka terus Bilal terus ditekakno nganggo lift ora roh, wong teknise iku urusane pangeran ta. Mulane Bilal itu ora ya kok Bilal lah, sing jelas itu kan gak mungkin contone Rogen, wae Bilal lah misalnya. Akhirnya Bilal ditekakno mek pangeran liwat fasilitas khusus. Ya mau nganggo green, bawa fasilitas green tetep lho, pokoke fasilitas khusus. Gue buktekno nak dekne bener-bener ning swarga. Maksudnya bilang dia hak ngumpat-ngumpat mau fal yaumal ladzina amanu minal kufari ya alal araiki yang sudah aro itu kan sofa. Kan gak mungkin nak sofa biasa iso digone neraka kobong pisan kan. Jadi pokoknya anggap tadi macam diberi ha. Mergo wong kafir kurang ajar kok iso mlebu neraka iki. Attaqatnahum sikhriyan amzagat anhumul absar. Inna dzalika la haqqun taqasumu ahlil wong kafir sombong. Termasuk kesombongane wong kafir meneh, cuma ini barokah, sombong yang barokah. Wong fasik Islam lak sampeyan mlebu neraka. Kowe baleni malih, wong fasik Islam lak sampeyan mlebu neraka. Pas ceblok-blok iki jejer wong kafir. Ya sinya. Ma asna angkum imanukum. Gunane apa kowe mukmin? Ternyata sama-sama di neraka. Ya itu Allah tersinggung. Ora iso wong mukmin beda mbek wong kafir. Terus wong mukmin diangkat pangeran mlebu swarga. Lha iku terus dadi asbab nuzul rubama ya wadul ladzina kafaru law kanu muslimin. Ada saat di mana orang kafir itu getun kok ora dadi Islam. Perkarane wong Islam mau akhire di tarik gara-gara diprovokasi tiang nopo? Kafir. Nek kula nyuwun jenengan anak pun neraka jejer wong kafir.
Nak nganti ora ana sing ngumpat-ngumpat, niku ora ana sing tersinggung. Kok apa paling tersinggung nak wong mukmin diumpat wong kafir. Sak roke ceplok itu sofa wah repot. Karena ora ana sing ngumpat. Nek ana sing ngumpat iku terus Allah tersinggung. Gak iso wong mukmin tetep beda mek wong apa? Kafir. Itu disebut wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li syahadati kamang kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Demi keagunganku ora bakal wong mukmin tak padakno wong kafir. Terus pas diangkat pangeran terus Allah dawuh napa rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Di saat itu wong kafir pun berharap dadi wong napa muslim. Mulane sampean lunga wae sampean niku nampun rokok, terus suwe-suwe soal wong kafir ngumpat. Sebelum wong kafir itu malah jagungan mbek kowe. Wah. Kadang ngenyek lah, kurang ngenyek piye. Nganti ngenyek. Agak-agak ngenyek yakin tak jamin ngenyek wis dinas pangeran. Engko mesti ngenyek. Cuma cepet ta ora. Kon cepet nanyem nang wis. Jadi nek ngenyek Allah tersinggung. Ya mulane iman itu penting ya, iman guys, iman guys, barokah iman ora ana wong iman abadi teng napa neraka. Tabatu nabi ma yamur bikum wa tasfaruna wal jumlatu halun min dum tasbata tasiduna nang alas sira kabeh. Masoni aing pira-pira napa lu. Galan air lilma ketiba pira-pira terowongan lilma pastal arti ana ngisore bumi. Kuwe iku nyiapno iku mola alakum menawa sira kabeh ka anakum takhluduna langgeng sira kabeh. Kuwe kabeh persiapno nyangka nak uripku selawat-selawat. Dia ing dalam bumi la tamutu na ora mati sira kabeh. Wa idza batatum nalikane jotosi sira kabeh bidurbin kan mukul auqaten to mateni batatum mongko jotos sira kabeh jebarina kali sombong kabeh min goiri rafaten kan apa sifat kasih sayang. Dadi senengane ngenyek wong cilik ngidoni bariku budak-budake dijotosi digo bal-balan wis kunane kuno wong sombong tradisine nyepelekno wong cilik. Senengane jotosi wong. Mulane aja jogeman jotosi wong keseringan iki nek iso aja lho. Wes sombong ngene. Baida batastum napa? Jebari. Fataku monggo wedi sira kabeh apa kang apa fidzalika ing dalem kono-kono perilaku kabeh fidzalikal amal wa atiul lan to atau sira kabeh ning ingsun. Sima ing dalem perkara amartu kang perintah ingsun kum sira kabeh fi iklan wa. Watakulan wedi sira kabeh alladzi ing dat amat kang paring sapa ladi kum sira kabeh an amat sing paring sapa Allah alaikum ing atas sira kabeh bima kelan perkara. Tak lamun kang wis ngerti sira kabeh. Rupane amat bagum paring sapa kum sira kabeh fi anaben kelan pira-pira kewan raja kaya. Wa banina lan wis diparingi pira-pira anak wa jannatin pira-pira perkebunan basati nanti pira-pira perkebunan. Wa unyunan pira-pira mata air anharin iki pira-pira sungai. Inni akhafu alaikum. Ben arah takwa iku inni. Saat temen ingsun akhafu pasir ingsun alaikum ngatas sira kabeh ada bayaumin ing siksane dina azimin kang agung kang dahsyat di dunya wal akhirah. Ing dalam dunya lan akhiratin asai tumuni lamun maksiati sira kabeh ingsun. Kalu padha jawab sapa kaum nabi at. Wong at wong jawab utawa jawab sapa at. Kaum nabi sinro hud ngandani barang sawa urung padha uga alena ing atase kita mustawin tegese padha indana apa awata ento ngandani sira anen bandani padha bandane ora padha wae oke ngomong apa wae dadi kandhane ora jadi kowe ngomong apa wae ora penting kabeh omonganmu mustawin ku padha indana lha mulane nabi hud ngeten iki sampe nek ning swarga kudu mlaku-mlaku mboten ngoten gak lega dene wong nang dikandani suwe-suwe nang sawaun alena awata alam takum. Jadi Nabi Hud sampeyan ning swarga kudu dikai ikrin khusus kudu ngomong, bener sih kowe mbek aku kudu. Gak ngono ora lega ning swarga. Paham ya? Ya sampeyan tau dinyek wong ora? Nek dinyek nggih sampeyan cocokan kudu mau wales ning swarga. Aja malah ketemu sing nyek padha-padha neraka. Wah, repot ya. Sawang padha uga alena ing atase kita mestawan tegese padha indana ning sanding kita apa awata ento ngandani kita ngandani panjenengan amlam takun ora ana sira minal waidina iku setengah-setengah sing cek mbok kandhani ora padha wae aslan babar pisan elanar awi tegese ora bakal mendo kita liwati kamuk krana nasihat sira in hadza illa